Kalau sampai saya hisap pakai alat ini tidak bersih, satu sampah pun akan saya makan di depan Simbah. Mbah Koplak itu kan siang-siang baru mau ngaso, tidur siang leha-leha. Mendadak datang mas-mas sales kan. Ora ming teko, nunjuk njukuk keranjang sampah, sampahnya disok nang joben for. Ngawur itu, ngawur itu. Wow, ayo merkitek to pira kok ngono kuwi. Lho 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 iki ngopo iki? Iki ngopo? Tenang, Mbah, tenang, tenang. Saya akan peragakan alat penghisap sampah elektrik yang akan saya tawarkan. Tenang, tenang. Oh. Loh, loh. Omong kok nak ora resik piye? Jangan khawatir. Kalau sampai saya hisap pakai alat ini tidak bersih, satu sampah pun akan saya makan di depan Simbah. Oh, ini tinggal mak serberi sok Mbah. Gaya bangga yakin. Optimis, optimis. Simbah dionek ngono merkitik to mendelik. Oke, kalau begitu makan sekarang sampahnya. Ngerti ra? Listrikku disegel PLN wis 2 sasi. Benar. Durung bayar listrik kuwi lho. Listrik. Cedak kecap karo saus. Ora iso murup kuwi. Tancep kayak rugi.